berkarir yang setinggi langit dulu. Nah, Betul. perkara engko jodohke nek sing ngatur gitu. Leres, Pak. Lah iya. Nduk kan terus Den. Lara wae suarane kaya ngono ndak nek waras. Nah, iya. Mangga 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 mangga. mangga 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 BTB. Cah kurang ajar jenenge apa to? Kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kuwi. Mbok ngematke suarane niken. Nggih kula niki ngrasani denike. Rasane apa? Nyun sewu sakit tenggorokan niku damel nyun sekutut manggung kan swara pedhit niku. Iya. Apa gak krasa lara ngoten lho, Pak. Ya takonan karo bocahe takonan. Kenapa kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opname meneh lho kok. Siti-siti wae nek.